lajeng dalu Mas Narko ingkang mijil saking Lumpung Rejo nggih kemarin berkahi. Assalamualaikum Pak D. Jakun. Waalaikumsalam Mas Litik. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kanca-kanca komunitas Matur Nuwun. Beri dalu dari pun masih bangun saya mesti kasih pasti tak kamu tak tunggu neng terminal Gayatri tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turung bali kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa kaya kaya ora bisa medhoke tresno yen tresnamu isih tak simpen neng jero dada muka kowe isih tetep setia. Matur nuwun Mas Heru ya. Jajaran musika matur nuwun Bapak TNI Polri terima kasih masyarakat sumber jati saya pun sadrone ayo Pak tak kamu tak tunggu neng terminal Gayatri tulung aku biyen kuwi sentati sepi yang tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turung bali kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa kaya kaya ora bisa medhoke tresno yen tresnamu isih tak simpen neng jero dada muka kowe isih tetep setia Mas Jogledok ya Mas Jogledok bareng-bareng
pacaran. Pamit lu ngonggolek panen barang mulai wisok kandengan. Cari lu ngonggolek tuwe nyata ngerti tekan seprene. Apa kowe selali nali koneng terminal Gayatri. Apa uwe terakhir Sugeng dalu Mak Cangik Limbo. Sugeng dalu Mas Klipi. Nggih, saderengipun ngaturaken sungkem bekti konjuk dumateng penyanyipun Pak Cijakun. Nggih, kula tampi. Nggih. Dawah sesami-sami. Alhamdulillah kelersan dalu menika pikantuk mandat amanah saking warga agung masyarakat Sumber Jati Pak D. Nggih. Nderekaken panjenengan. Nggih. Mugi-mugi anggenipun panjenengan lenggah ngasta ringgit Pak Cucal pinaringan gangsal ngantos purnane ngadicara nggih Pak Dik. Amin, amin Mas Dik, amin. Biasane nek dalang sepuh ki njur ngantukan kok jam 1 munggah. Lha ya iki insyaallah ki Pak Dik ki paling kuat dhewe ngono. Tur dasaripun ngaten Mas Dik. Cece dawuh. Kula panjenengan mapan wewengkon Desa Sumber Jati menika benten kayaan desa-desa sanesipun. Nggih, kedah Pak Dik. Dasaripun nggih, Desa Sumber Jati menika papan paleremanipun Sri Kartarajasa Jayawardhana. Leres. Nggih, Raden Wijaya. Awunipun simayamaken wonten candi simping ing wewengkon Desa Sumber Jati. Alhamdulillah mugi-mugi pikantuk berkah saking menapa nggih ingkang sampun dados sejarahipun wonten ing Sumber Jati. Yeah. Mugi-mugi lumeber berkahipun dumateng warga sedayanipun nggih Pak Dik. Nggih. Alhamdulillah. Mula kula nderek bombong ing penggalih dalu niki. Nggih. Sowan wonten Demangan kok udah kawis wonten satu bulan niki pun ping gangsal Pak Dik. Ah, alhamdulillah. Kepengker yeah. Wonten Bali Desa wingking mriku. Nggih. Sakniki wonten mriki anu Mas. Lurahe sapa jenenge kene? Lurah ndi? Kene Sumber Jati. Lurah Sumber Jati iki Pak Adoh Dino. Loh kok Pak Adoh Dino? Pak Adoh Dino asmane iki lho sapa? Pak Adoh Dino. Loh. Sing asli. Bapak kepala desa iki lho. Lah iya Pak Adoh Dino. Loh, sinten ta Pak De? Bapak Jauhari. Loh, Pak Jauhari kok Adoh Dino lambemu? Lah iya Jauhari iki lek bahasa Indonesia, lek basa Jawa iki Adoh Dino. Loh. Ayo asmane ra kena diateke Jawa. Sampeyan ki anggere jebles e contohmu. Jauh ki apa? Jauh iku Jauh ki ya Adoh. Hari Dino. Lah iya, lek Jauh Hari Adoh Dino. Lah iya. Oh berarti oh iso basa Jawa ya. Pinter anggenipun berarti artikulasi. So, bahasake Jawa iso tenan? Iso. Umpama lunga ki apa lunga? Lunga ki lunga, pergi ki apa? Pergi lunga. Ah nek umpama datang teko. Teko berarti iso basa Jawa tenan Pak Dik. Aja ngisi-ngisini lho. Wong Jawa. Pak Dik Jakon iki Jawane lho. Nyel. Nek mata apa mata? Mata. Mata. Nek hidung? Irung. Anek mulut? Ya, bibir. Nah. Lambi. Eh? Lambi. Lambi? Lambi. Wah, oh, lanek ngisor mulut apa? Janggut. Hmm, kleru weh. Ngono kisah basa Jawa ki lho. Lapa? Lho, nek mata apa? Mata, ini kopok nih jane wiki ya. Mat. Nek, hidung, hidung. Irung! Eh, nek mulut? Lambi. Lho, sing tak amoki ngisor mulut apa? Janggut. Kleru. Lapa? Ngisor mulut ki bakdo mulut rejep ruah. Sapar. Nah, kuwi terakhir besar. Pikiran udeng. Niki nyuwun sewu Mas Kuto. Nggih, dawuh-dawuh. Gandeng kula niki. Kula niki ireng. Kula niki tiap hari niki nonton dateng YouTube-YouTube menika. Nggih, nggih. Mas Kluthuk niku mujudaken pelawak ingkang pinter mengartikan suatu nama desa ataupun daerah. Lah, Pak, Mas Kluthuk kok jenengan akoni pinter nuleh mirsani keng pundi panjenengan? Dateng YouTube apa? Alah YouTube nu ngapusi asline niki duwedel niki. Lah kok dedel? Alah-alah, Mas, Mas pripun to panjenengan nu? Nuwun pangapunten. Niki to. Alah, alah-alah. Niki ketoke tuwek.
tapi bosok. Kita itu weh pak, bulan koyok bawaan rumah samu. Neng asli kali kula numpur tebeh pak. Atau nung gue ponorogak umbli tarok. Maksudnya dalam berpikir ki lo, dalam berpikir. Oke. Masalahnya mas Jakun ki. Jakun, Mas Jakun, pak kemelindi ya. Napa? Dalang apa? Kelirik gede nge kaos tangan bareng. Kaos tangan gitu mas? Oh itu ireng aja tangannya itu. Oh, contong buku itu. Ngeten iki lho, sing kula mboten senengi ngeten iki lho. Mbok yo sampean iki kowe iki lambemu ora anger jebles. Kuwi kanca nyetrum karo aku kuwi. Tapi Mas Klitik. Nggih, dawuh. Panjenengan artikan Desa Sumber Jati. Oh, lha niki impun jelas to Pak De Jagon. Nika dari kata Sumber Jati. Oh, kalau saya mah suku kata. Mengambil dari acara dalu niki Pak De. Nggih. Kalau ini acaranya kan bersih desa, bisa dikatakan sedekah bumi. Sedekah bumi. Mula yang tembungnya sedekah bumi, itu ada lima suku kata. Ya. Sedekah bumi. Niki, saya itu Pak De. Mula niki alhamdulillah sedalam kata pertama. Sedoyo warga masyarakat Sumber Jati yang terdiri dari 5 RW, 18 RT, ini insya Allah gumolong nyawiji dados masyarakat yang guyup rukun gemah lipah loh jinawi. Amin. Ini tepuk ini. Tangan lor. Se pak. De. Dedikasi. Utuh ngawur ya gini wong cerdas. Dedengkot. Dudu. Biasanya kui biasanya. De itu adalah depan mari kita song-song. Jangan menoleh ke belakang. Pepatah sudah mengatakan kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, esok adalah jawaban. Ini pak. Kah. Kah, ini kok kahanane rame sangat. Mulutnya pak. Apa yang mau? Kah. Sedekah. Oh sedekah. Ya. Wah, kue ini ya. Kita itu wek ini asli ya PK kue. Apa kue? PK. PK tapi lah BYRN. Apa kue? Bayaran. Loh. BYRN lah CLL toh. Apa? Haji cicil. Loh, sing penting kan LNS. Apa kuwi? Lunas. Loh. Ya reng kok lek tak BARY. Napa kuwi? Tak bayar. Loh, ya tak ETNI no. Apa kuwi? Tak enteni no. Mancane. Terus piye lho? Lho iki no, kaki kahanan. Kahanane rame sangat. Nggih. Mula dalu niki kedah dipun syukuri nikmat saking Gusti. Mula kula meling tajeng masyarakat Sumber Jati, jen wis ana kahanan sing rame kaya mangkene, yen nonton wayang aja nganti mulih esuk. Mulya bar wayang, sebab eman-eman leh urunan. Nggih. Tur dasare ngeten, Mas. Nggih. Jroning kitab sampun disebatke sapa sing gelem nyukuri nikmat ing pangeran, niku bakal ditikelake kanikmatane. Sik sapa sing gelem sing ngufuri, nah niku tetepe bakal nompo pasih. Leres, mula syukur niku penting. Ngoten lho. Mula tembunge sedekah bumi. Bu kalih mi. Nggih. Bumi niku budaya yang digelar malam hari ini tidak lepas dari wayang kulit. Karena budaya adalah jati diri bangsa. Hidup dengan budaya akan indah, hidup dengan ilmu akan terarah, insya Allah hidup dengan agama akan barokah, hidup dengan olahraga semakin bergairah, hidup kakean utang mesti melumah, mengkurep huha huha. Mikir pak soalnya, niki pak, gitu pak, mi kita gese, mi suhur, insya Allah Sumber Jati menjadi turi tuladan, mi suhur jadi contohan seluruh Kabupaten Blitar. Tepuk tangan untuk Sumber Jati. Misuhur pak, gelarnya itu misuhur jajak. Nah ini lah kayak Sumber Jati. Sumber Jati saya ngerti ben ini kapur baru sih. Artikulasinya gimana? Mas Kluduk. Wera ngisi-ngisi grup lho. Ojo mikir ngone peladu aja. Koncone sampeyan. Apa nek dalang ngalor ngidul kini sentolope. Ayo jenenge hobi kok. Tapi wingi ora ngenyangi to Mas Kluduk. Betul. Lah bareng wayangan. Nggih, alhamdulillah. Apa? Loh. Kowe lho kok iso teko aku. Sumber Jati. Sumber ki asal. Banyu ki asal ya saka sumber, berarti bisa dinamakan sumber ki asal. Enggak, yang saya maksud gini Mas. Sumber Jati su niku napa? Sum niku napa? Ber niku napa? Ja niku napa? Ti niku napa? Sum niku sumringah. Oh, ngeten. Berki berkah. Jaki saka tembung jati diri. Ti iki tidak akan melupakan.
Terus, terus. Dadi sum ki saka tembung sumringah warga masyarakate berki berkah pinaringan rezekine jaki jati diri inilah jati diri warga masyarakat Sumber Jati tiki tidak akan lupa dengan budaya. Insya Allah sumringah lan berkah yang bersih desa kerso nanggap wayang ini yang bisa dinamakan wong Jawa sing ora lali karo jawane. Loh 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 model modal CCT kok pinter men. Napa Pak niku? Modal cocot. CCT tapi Kak LYU. Apa kuwi? Lunyu. Yang ku PLST no. Iso kepleset. Ngono. Dadi Sumber Jati ki rasah dimaneka warna. Kene ki asal mulane desa sing gelar budaya dan alhamdulillah pada malam hari ini adalah gelar budaya terakhir bersih desa ana ing Kecamatan Kademangan, Pak. Warga desa Sumber Jati. Nggih, Pak. Dadi jenengan itu sebagai dalang penutup. Nggih, dalang sepuh. Dalang penutup jenengan, Pak niki. Seto. Pak Sakun. Ora lho, kok ora sampean kok mentelang-mentelang ning aku. Ya nek dalange sing nom-nom mbok getahi iki dalang sepuh, mbok getah terus meru-meru kaya macetit ngono kan. Cilaka kowe. Iki karo aku plek-plek. Ya plek-plek kok ya dihormati wong piye sepuh kok iso. Gitu Pak Sakun. Nah, dados jenengan iku disepuh, disepuhne dados dalang sing dadi dalang sing pamungkas utawa sing terakhir loh gelar budaya wonten ing Kecamatan Kademangan. Oke. Lho, saya itu lho Pak Sakun. Lah sebabnya apa kok asmane Pak Jakun? Pak Jakun ki saka tembung ja. Ja ki jati diri. Jati dirine beliau ki ya ning budaya. Loh loh loh. Kun. Kun. Kun, kun ki kondur. Nek ora bleset lho. Aja mung ager. Angger. Kondur ki piye ukarane piye? Tegese kondur. Engko sawise Pak Jakun kondur, ini akan menjadi kenangan warga masyarakat Sumber Jati. Apa sing dilakokne wayang bengi iki, insyaallah sing apik bakal dicake, sing elek bakal ditinggalke. Eh, alhamdulillah. Lho iki rungokno lho. Pak Jakun. Oh, iki ora gemen-gemen lho dalang bengi iki. Wong iku ora percaya lho. Wong ora percaya mangsamu. Tawan guyang-guyu to. Lho. Lakek bengi iki aku lakek jenengan dalang nggih kacamata malah koyo tukang las. Ini iki ra penak to. Pak iki kudune Pak Jan. Pangapunten Pak Dhe nggih. Piyayi sepuh iki nek ringkiye nek wis yuswa sakmene iki. Kanca plat, kanca pladu iki kabeh. Wis ngerti. Lho kudune nun sewu nggih Pak Dhe. Wong tuwa iki nyadarana sampean sok ya ora nom terus. Ya mesti ngunduri tuwa. Tuwa iki mesti ana telung keringkian. Siji budhek, loro bawur, telu anyang-anyangen. Masalahe ra ngintiteni kok sampe. Moko saiki aku wis ngenyangi blawur. Lah niki. Mula gawe kacamata ngono lho. Orang itu kalau memakai kacamata, ini saya bisa membaca sebuah karakter seseorang. Kok iso? Wong lek nggae kacamata kuwi tipe pria sing ora setia karo wong wedok. Eh. Karena kacamata itu juga membantu style lho. Wis to. Style apapun wong lek nggae kacamata kuwi wong sing kurang setia karo bojone. Kok saged tangi turu sing digoleki kacamata ning duduk bojone. Napa kowe sampe? Lho iya. Eh, lha iki riset penelitian lho. Lho, sebab apa kok nggae kacamata? Mergone apa? Sebab enek kupinge. Lek enek kupinge mesti duwe kacamata iso. Mergo? Lho. Kuping kuwi kanggo cantolan. Oh. Mulane iso diwehi kacamata. Lek akhire enek kupinge mesti kena dicantolke. Wajane enek kupinge ra iso nggae kacamata ya. Sik kok ngono ati. Wajane enek kupinge ra iso nggae kacamata. Sik. Ayo. Eh, ki, nun sewu pak. Yeah, yeah. Mergo enek gegere. Nah, kaya lah enek kupingi, mergo enek gegere. Ngono lho, ora kena dinggeni kacamata. Angger enek gegere, enek totoke kae. Ya. Ha berarti kena nggih kacamata. Enek totoke? Enek totoke iso. Buluse nek totoke ra iso. Kowe iki mesti tenanan. Iki ndereke nyambut gawe lho, ra guyon. Iya, iya, bengi iki ya Pak sing nyambut ki dibayar guyon iki ya kocok jane iki. Mutu muatan kualitas. Lah ya kuwi lho. Sing tak maksud ya kuwi. Pak Lurah jauh hari itu sudah menggelar beberapa rangkaian acara. Didampingi oleh dari lurah-lurah sekecamatan. Ya. Ngene iki paling tidak memberi contoh dari lurah-lurah sekecamatan. Sekecamatan. Tidak meninggalkan attitude etika budaya Jawa. Dan lo nek nggon dadi lurah duwe desa, kok nganti ora wayangan. Wah, tenan. Ha nggih. Rugi, Pak. Rugi tenan. Sing rugi awake dhewe. Ya iya wong ora ditanggap kok masane. Kalau iki pripun kalau mau mpon su. Loh, kok iso ngono? Lah iki ku engko lali. Oh, tase to, Pak. Nggih lho. Eling kita tak selimur pirang. Wis lho, Pak. Aurung. Loh, su ki saka tembung
Sumber Jati pun tak daten siji mau Pak Cakun. Lho kok penak men wong aku njalukku Sumber Jati. Oh, persuku kata. Yo tanggu jawab turutana turut. Artikulasinya gimana? Suki sumringah, berki berkah, jati jati diri, Tiki tidak akan meninggalkan budaya, ngono lho. Saman ki tak jelasne kabeh kok pengen lali. Sumber Jati ki suki sumringah. Berki berkah, sabar. Jati jati diri, sabar. Tiki tidak akan meninggalkan budaya. Kok pengen kok jelasne ki piye? Sabar ki tuwek lho, sabar. Aku pegel aku. Sabar. Pancen kok jelas e kabeh kok sekonteng. Dalaki nek sepo pikirane kathah. Ngono kaya kok jelas e tak jelas e kabeh. Nggih, Sumber Jati pun kabeh, Pak. Suki sumber sumringah, Pak. Sabar, sabar. Pancakon. Iya, iya, sabar. Suki Suki sumringah. Jelas e ngono lho kok sekonteng. Wis rasah nangis sing mbok tangisi apa rasah nangis. Kau. Ina Allah maso birin sabar to. Dadi anake ngomong wong tuwa nek enten apike to. Lah sampeyan iki kudu innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah sampeyan iki ya ngomong aku. Oh, kok tak jelasne kabeh sumber. Sumber ing apa berkah. Iya, iya. Jati diri. Ora usah nangis. Sing mbok tangisi apa rasah nangis. Nyapa to kok dadak nangis. Loso aku. Wong anak pola bapa kepradah. Niku ora ngono kuwi. Nenek wong tuwa salah kudune wong anak kuwi dadine iso seleh. Ora ngono kuwi carane. Lah kok nangis ki ngoping perkara nek nangis lho. Aku jane ora perkara. Aku lek kono kon jelas di Sumber Jati sing tak eling-eling itu Sumber Jati. Apa? Iki melurung mangan blas. Katane, katane. Masa karo panitia mek diduduki jeding tok kono jedinge. Lah pancen yo ngono. Lah sing apik iki ibu-ibu PKK kuwi to. Nggih, pripun? Ngejak foto bigrone ibu hamil iki piye jenenge? Terus susah kuwi. Masane po kene iki percontan BKK BN ngono. Lah nggih. Ono nembang, Pak. Oh, Sumber Jati ini. Wis dijelasne lho. Pondok. Yo. Pun paham. Ah, coba sare. Wingko delik tenan lho wingko. Wong melu sak wulane lho mesti pisane kok mbok seneni kuwi lho. Ngono kuwi kudune paham. Bapak ki kon bupak. Celuk biyung jaluki tetulung, celuk mbah ki kon tambah. Lah nek terus bapak kon bupak nut bapak terus mbok kae ngene lak ya lara penggalihe. Meladong e Pak kok jelasne terus ya. Yo jelasne ngeten lho Pak Jakun kula jelaske kula sampun wonten ngajeng. Nah, nggih nggih. Lilih penggalihe wong tuwa kok. Pak Jakun. Sampeyan jenenge niki jenenge nyalahi kodrat to sampean ki. Ayo sungkem. Mongko ngene lho Mas Duk. Lah nggih. Kok pelawak dagelan lah gampang nesu, kuwi gampang keserang. Loro sing diarani daerah tinggi. Iya, apa iki? Kiapir. Berarti sing diarani loro pegunungan. Niku teng pundinganku naminipun darah tinggi, Pak Dik. Darah tinggi itu karena kelebihan kolesterol bisa. Kalau kebanyakan minyak itu kena asam aurat. Tunggalnya darah tinggi niku wau kok iso. Wong penjeneng. Kok entuk-entukane terus sampean kena darah tinggi. Terus ngene lho, Pak Dok. Lho. Lah malah apik kono to malah. Tetek kok pantes kuwi. Kok mraktekke. Mula kula meling ning daerah tinggi atau daerah pegunungan. Khususnya ibu-ibu kula meling, Pak Dik. Nggih, pripun? Niki lak ndemangan munggah daerah pegunungan to. Pegunungan. Mulane nuwun sewu. Sinden-sinden so nek tanggapan munggah. Aja ndele HP ning kene. Tanya apa? Bahaya, miturut BMKG itu kalau meletakkan HP di sini, ibu-ibu, tapi gak aman. Kok iso? Sebabnya apa? Sinyal sulit. Kok iso sih? Duh, piye kini kok kon nenek sinyal ki? Tanya apa? Duh, kini daerah pegunungan tuh mas. Kok sinyal sulit? Ngono lho. Mulane sing pinter ki Pak Jakun. Nyapa? Pak Jakun iki mbok mana ning gunung. Kuwi panggah HP dekek ning kene. Lho kok ora sinyal kene? Panggah enek. Kok gak ning kene, Mas? Kene. Lah nyapa? Cedek tower kok. Tower-e ya beda wadhe iki. Tower-e. Tower-e cilik. Mangsa. Aku ki wis tuwa untuk wis ora arep mikir neko-neko. Mboten, Pak, saestu. Rambut putih bakale mulih, untu ompong bakale mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut. Mula awake dhewe aja sok nyonyok kinonyok, jejeg dinejeg. Sing penting tanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI Pancasila Sakti. Iki dina Sumber Jati duwe gawe. Mula nek umpama nggon syukur kuwi penting, Mas.
penting. Bengi iki kaya syukur, syukure masyarakat ki nyuwun berkah saka Gusti nyelametke desane, nyelametke wargane. Syukur itu penting. Syukur bisa diwujudkan secara lisan, syukur bisa diwujudkan secara materi, syukur bisa diwujudkan secara kasanah budaya. Nggih. Ngono lho, syukur bisa diwujudkan secara apa kuwi jenis sedekah ya iso. Bisa diwujud materi. Secara materi ya iso. Secara budaya juga bisa. Dan juga lisan. Tapi awakmu iki kata-katamu kurang siji. Apa? Ada syukur yang diwujudkan secara fisik. Kok iso? Iki, duto iki. Syukur ki ada yang bisa ditunjukkan secara fisik. Nggih. Iki non sewu. Ya. Iki argumen. Ambo ngecek argumen kene raku. Selesai kae, dot ya aku tau. Syukur yang tidak diwujudkan secara lisan tapi secara fisik. Secara fisik kene. Kuwi contone apa Mas, Bro? Nek kuwi. Contone wong dandan, Pak. Wong dandan. Oh, nggih. Piye kuwi? Lek wong lanang, saya bisa menyimpulkan bahwasanya 99.9% kuwi mujudke syukur marang Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Betul. Insya Allah wong lanang ki besok ahli swarga. Amin, amin, amin. Mergo nyambut gawe isuk ngantek sore dinggo murakapi keluarga, dinggo nyukupi keluarga, ora dinggo maneka warna. Sirah nggo sikil, sikil nggo sirah. Akrobat kuwi jenenge. Mase paribasane ngono kuwi. Lah ngono kuwi, Mas. Tapi kalau wong wedok, Pak. Wanita. Wanita. Itu ada dua kriteria. Yang satu secara fisik. Oh iya, iya. Sing siji wong ayu, sing loro wong elek. Ono dua kriteria. Dua kriteria. Wong ayu kuwi malah nduduhke wong sing kurang syukur. Oh, lambemu iki Pak Jako ning golek sinden 10 ya ayu-ayu kabeh lho. Saya bisa menyimpulkan. Bahwasanya wong ayu ki besok malah cadangan iki neraka. Loh, loh. Mergo kurang syukur Pak Jakun. Lah kok iso, Mas? Di era zaman milenial, di era zaman digital, iki kadang-kadang banyak orang seorang wanita sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Loh, loh. Wong wedok saiki mugi rambut wis ngemak kebakung, sik kala sik kurang trimo sik disemerabang. Kadang sik disambung. Sik disambung. Loh, bojomu yo disambung rambut lho. Kayak disambung rambut jaran kayak. Iki nduduke wong kurang syukur. Lah nggih sok-sok isih disetelika. Betul. Leres jenengan. Ana kalane wong wedok sok kala mripat wis blalak-blalak. Nggih. Sok kala sik kurang trimo sik tempel lensa, tempel plastik. Ben ketok kemerlap. Ben ketok kemerlap. Ini menunjukkan bahwasanya wong wedok sing kurang syukur. Oh. Nggih napa ten? Dadi nek wong wedok sing ngrubah sarandune badan kuwi ora syukur. Kuwi kurang syukur pinarenge saka Gusti Kang Murbeng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi cadangane apa? Neraka. Untu wis miji timun. Sok kala sik kurang trimo sik dikawat. Loh. Berarti gak syukur. Gak syukur. Malah bojoku ndengi tiru-tiru untune dikawat. Ndelalah ini udan deres sambar mbledhek lambene. Loh, lah kuwi kira-kira ya ora negrone, ora negrone. Ukurane cece kuwi. Iki nek Pak Jakun. Iya, iya. Lah, ini menunjukkan bahwasanya wong wedok iki sing kurang syukur iki malah wong ayu-ayu. Mergo wong ayu ora syukur. Kurang syukur. Sarandune badan sik kurang trimo. Loh, loh. Justru malah besok sing mlebu swarga iki wong sing elek-elek. Kok sakit ngoten? Wong wedok sing elek iku ora oleh rezeki sithik akeh ora dinggo maneka warna. Yeah, yeah. Insyaallah diklumpukne dadi siji, besok dinggo munggah haji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti nek wong wedok kuwi ana rong pilihan. Iya. Yen ayu neraka, elek swarga. Panjenengan mireng piyambak lho, Pak. Nggih. Nek wong ayu kuwi neraka. Neraka. Wong elek swarga. Kebo sapi digugu keluane. Menungso omongane. Jagung bakarane tanggung perkarane. Ada pertanyaan pasti. Pasti ada jawaban. Nek ayu neraka kowe kopone jane iki. Nek elek swarga. Pangapunten Pak De. Nggih. Niki kula debate. Nggih. Ayu neraka elek swarga. Sampean bengi iki timbali masyarakat Sumberjati sing lenggahi dadi kepala desa sinten? Mbah Jawari. Mbah Jawari kuwi kagungan garwa apa ora? Duwe. Wedok apa lanang? Wedok. Mau petuk apa ora? Petuk. Rumangsamu Bu Jawari kuwi ayu pelek. Liane kuwi ya. Lho. Yo ora iso. Ngene lho maksudnya. Yo ora iso kok maksudmu piye kok iso. Lho kudu transparan Mas. Lah iki no, ayo. Ngene lho. Ngene piye? Liane kuwi ya, aja. Ora iso. Kamu berbicara secara tegas lho. Iya, iya. Yen wong wedok kuwi persentasenya kalau orang cantik kuwi cadangane neraka. Nek wong elek swarga. Swarga. Lah aku takon, wong buka kudu iso nutup. Wong gelar kudu iso gulung. Gulung-gulung. Jagung bakarane tanggung perkara. Pun wae dadi kutane. Sing dadi nyatane. Kuwi tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Pun lah ya jelas to, Pak De. Rombote koni mbok tapuk. Lah makane kuwi.
Bu lurah, Bu kepala desa, Bu jawari, kuwi ayu apa elek? Anu takok liyane nyampet aja, jawa kita. Ora, wong mau sing ngomong dhek yo kita, Pak De. Ayo, Bu kepala desa. Ya kudu wani tanggung jawab. Heh, kuwi lenggah, ayo. Ayu pelek jajal. Anu liyane kuwi to, jajal. Ayu pelek. Ya ora mesti yo kadang ayu, kadang elek. Iki berarti ra konsisten, Pak De. Ra konsisten. Ngono, kuwi kudu konsisten. Ayu pelek. Ini lho, ini tuh wong iki. Halo. Bu lenggah lho, mangku putrane lho. Halo, Bu Lurah. Nganti kok mengko nganti ngasorke derajate Bu Lurah. Woh, diwehi oseng-oseng sepatune Hansip kuwi engko. Ayo, jajal omong kok Bu Lurah ayu apa elek. Anu kon wong e kon delik dulu nyampe. Ora iso wong piyane lenggah kok kon delik kepiye? Ngono. Ayu apa elek? Ayu. Ah. Duh, Masya Allah. Nah, berarti kok ngayu kuwi. Berarti ngayu neraka. Wis. Kowe engko aja ngarep-ngarep entuk soto kowe engko. Entak wong dhuwit. Nyapa? Nyapa? Jane iki neraka. Duwe. Tapi sarene Bu Lurah ki tresno karo Mbah Lurah. Nggih. Wis bersih desa. Iya. Wis tanggak wayang. Nimbali Pak Jakun. Wis jagrane jagrane sampean karo aku. Terus nyeneng wong akeh. Akhirnya swarga ngono lho. Wah, oh, pinter bocah iki, pinter, pinter. Lah sing nerok, sing nerok kok kuwi diwakili bojomu. Tak juwatos kok iso. Wong iki sing penting ora kok neraka lan swarga. Sing penting Pak Kartini kepiye. Lah, sing penting iki neraka karo swarga iki ora penting. Ya. Sing penting iki rasake teko iki lho. Aku sing kuwi padha karo ngene Mas Ludung. Nggih. Padha karo penyakit jaba karo penyakit jero. Nah, niki Pak, niki. Pak. Penyakit jaba kuwi mesti murah, penyakit jero kuwi mesti larang. Kok iso? Contone iya no, lek penyakit jaba pamane kadas paru, panu, kudis kuwi murah. Alah, diobati kalpanak mari. Mari, Pak. Penyakit jero kaya dene ginjal, jantung, larang, Pak, kuwi larang. Usus buntu. Lah nggih. Iki lho, mulai ya padha karo lah padha karo kuwi. Dadi contone barang sing neng jaba kuwi mesti murah. Sing neng jero kuwi larang. Kok iso? Contone kaya jarike sinden, jarike Mbak Tika, jarike Mbak Anis, kae paling banter 150. Lah jerone jarik apa oleh dituntuk 150? Tak debat iki. Ha piye? Ora iso. Lho nyatane ning kono ki enek rok iki rega 350. Piye? Kali ungu nyatane jerone mek 150. Kowe leh murono ngincipi kapan, Mas? Aku ngeteri Pak Jakun ya, kira Jayaan lo yang rembuk rono barang itu yang ngopo. Satu seketnya si susu rokok sampah. Ini kataan, Mas Gisi. Menika kata pundutan. Iya, Pak Jakun. Niki monggo penjeningan paus. Oke, mungkin prayoginipun Mbah Lurah. Mungkin kasuwun tindak. Oke, niki dasare poro demang. Makse keparang berkahi kamu lo. Mungkin dipun suwun paring berkah. Nggih, kunjuk dateng warga Sumber Jati paring tetembangan sesindenan. Nggih, kalih kula dongake mugi-mugi lurus dan amanah jenenge Lurah. Sebab Lurah niki impun enten tambahan dalam 2 tahun, Pak. 2 tahun. Mugi-mugi 2 tahun iki iso bermanfaat mugi masyarakat. Niki kabare kami tuwa napa nggih pikantuk tambahan kok, Mas. Oh, ngoten nggih. Saking swidak mindak swidak gangsal. Wah, apik no niki. Iki malah dalang niki ya mundak neh. Mundak piye? Wis sak rapayune pokoke. Kok sarak payune ya budidaya kok iso. Sampai nek sing maca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula berjati nama Mas Dono. Dono Saputra juragan sego goreng. Lah kuwi ya. Nyun lagu kembang rawe. Omong ana kuwi nek sekolah ning ndi dodol sego goreng ku lho. Nek dodol sego goreng ning ndi sego wis mateng kok digoreng iki. Omong ana. Lah iya nyambung iki. Ngono. Sego goreng. Kembang ya tembang kembang rawe kali waru doyong Pak tembang oh apa ki apa ki bisa tak tembang waru doyong so so pamane waru doyong waru doyong siapa itu Pak De waru doyong itu ayu moblong saiki wis ora kumpul iya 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 ya. Kembang melati kembangnya menur apa ki masyarakat Sumber Jati insya Allah panjang umur waru dayong alor ayu moblong
Terus iki piye iki? Lho, tibane ar kuwi lho. Saiki wis ora awor. Ana tambah jumlahe 5. 5. 5. Insyaallah Mbah Lurah ralali nindakke perintah agama. Waru-waru dayang, dayang-dayang ulan. Ayu moblong-moblong, saiki wis ora klakon. Ana kalkun kleleken klenteng. Dalange kijakun kulite ireng. Gah, aku mesti elek kowe. Ono. Waru dayang ngene. Kluthuk jan diangkrek. Aku seneng derek jenengane jan kangenan. Kula nyuwun gendhing slendang sutra kuning, Mbak Tika. Oh, nggih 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 nggih. Niku wau sinten? Saking kula Mbah Santo Plosoarang. Oh, nggih nggih nggih. Itu pandemen riket menika. Wah, main ditpol niku. Anu Bos, niki sadherenge para paranggana niki Mbak Lurah Jawari Kanthilan Minggah mantan ya nggih. Monggo. Monggo Mbak Lurah. Sore-sore padang bulan. Ai kanca padha dolanan. Rendame bebarengan. Kanca kabeh. Nyuwun renang penggalih Mbak Lurah. Kai-kai lan bulan. Bapak pilih dipun dampingi para-para Bapak Lurah Kalekas Kecamatan Konco Kabe Ojo Turu sore-sore Gatuk Asale Soko Telo Ayin Rabato Ati Negara Kelo Alara Gatuk Asale Soko Telo Pemotongan Tuk Moga Mbak Dik, cabuk. Niki Mbah Jawari niki mujudaken pandemen panjenengan ngefans saestu kalian panjenengan. Kula niku nggih ngefans. Jalaran ngaten nalika telepon kawula niku kula pelawak yen boten Mas Kelitik, Mas Kluthuk, boten Pak Jagon. Niki sami anu sami Pak Jagon. Saya itu juga ngefans kalian Mbah Lurah Jawari. Mbah Lurah Jawari ini adalah pejabat yang berbudaya dan juga tahu dengan situasi dan juga tahu dengan kahanan Badan Meteorologi dan Geofisika. Wah, hubungannya ini apa toh Mas? Wong beliau ini yang megang astonong kepala desa. Tadi macam Mbah, nun saya, ini saya jelaskan. Awak mulai nggih blangkon, ini blangkon Cukjonan. Nah, Mbah Lurah ini nggih blangkon sing antisipasi dengan Badan Meteorologi Geofisika. Apa kuwi? Antisipasi nggih penangkal petir barang saya mungkin. Kuwi sinyal blok. Mangsamu. Tapi Mbah anu Lurah cantik kok Pak, cantik. Wong ngoten nggih, Pak. Iki tegese ngene, tegese. Mbah Lurah, Mbah Lurah Jawari itu kenapa nun sewu? Kalau saya pakai ini, sumpingan, yogjan. Ya. Karena apa? Ojo nganti yang dikandani piyai sepuh ki aja dilebokke kuping tengen buak kuping kiwa. Kiwa lan tengen kudu imbang. Mburi ki nek mondolane. Mondolane tegese gegem, kenceng olehmu manembah marang Gusti. Mula Pak Lurah ngagem kas selintiran lincep kuwi lak ana werdine to. Apa kuwi? Lurus ahli jikir. Mbah Lurah ki lurus ahli jikir kuwi nek eling lho ya. Lah. Mbok nek ra eling. Lah kuwi. Kok sajane awakmu kok ndak. Mboten Pak asli ahli jikir. Mbah De Jakon nyapa kok ora gawe simpingan mondolane kempes. Sebabe apa? Sebabe ayo Mas Lurah. Mergo kuwi nduduhne kempes iki kempes dikempes mondolan dikempesne insyaallah disamaratakan bakal menjajarakan karo yoga lan pengrawit. Loh ngono kuwi lho. Buktine kuwi wit sore mau wis tak lunasi kabeh yoga sak sindenku. Pak Jakun lho karek kemanane 15.000 mau. Mbah Lurah Jawari pun atur tangan yang tujuan derek. Nyuwun pangapunten ingkang rawuh niku sinten kemawon Mbah? Monggo. Oh nggih. Ah menika malam ini sampai jam yahmin alhamdulillah. Wah, konco-konco kades masih banyak yang menemani. Nggih, Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Babin Salunggar. Bisa masih ada. Bapak Dan Ramil juga Dan Ramil, masih Pak ada. Bangun, Pak Dan Ramil. Nggih, Pak. Nggih. Nah, niku wong ngrantos jenengan. Aku ora mulih lek urung
Joglidik, Jogludok, Tekok. Dan saya alhamdulillah dapat sawape Bapak Kapolsek dan juga Bapak Dan Ramil. Anak saya alhamdulillah sekarang di Kapolsek Kademangan, Pak. Alhamdulillah. Kuwi dadi polisi apa dihukum? Mboten, nyopet kecekel ndek wingi nyopet. Wong bapake penadah kok gitu. Mboten. Pangapunten, pangapunten. Mbok pilih badhe ngaturaken setunggal kalih pangandikan Mbak Lurah. Oh nggih. Wah, kula sampun. Sampun lah sakniki. Sesinya sesi hiburan. Dadi mbok pilih jenengan kedah dipun rencangi Mbak Lurah, Mbak Lurah kecamatan. Nggih, monggo Mbak Lurah dipun timbali. Nggih. Dumateng bapak-bapak. Momentum malam hari ini jangan sampai lepas bahwasanya ini kegiatan mutlak hiburan untuk masyarakat. Konto Mbak Lurah, panjenengan ampun kuatir niki mengke lakon genep. Senajan to limbukan niki mengke dikatoke atau jam kali mboten dados napa. Jam 3 to mboten dados napa. Tirose wau kan penutup nggih Mbak Jakun. Iya. Lah niku wae lho. Dalange nggih lakon dhewe. Monggo Mbak Lurah sinten ingkang badhe dipun timbali Mbak. Semua kades. Ah, nggih saya menika. Ngoten nggih. Kesanipun kelihatan kompak lan guyubipun. Ngoten. Nggih. Monggo sedaya para-para Demang, para-para punggawa desa. Kantun anu niki. Oh nggih, kantun pinten, Mbah? Sekawan. Empat. Empat lu rata lho, Mbah. Empat penjuru papat kiblat pas, ngoten. Niku Demang kula wonten apa mpun kondur, Mbah Lurah? Wonten. Nah ini niki kedah dipun lunggahke. Sing tasik. Jalan kalau wau Kang Mas Ndawuan, Mbah. Kalau wau siang niku pun obo dateng kula. Nggih. Wah, aja kuwatir lho, aku cepak 400.000 munggah 500 tak nggo nyangoni sinden. Alhamdulillah. Ngono ya dititip panjenengan langsung lho mbok ya. Lah iki nyebut ngono ya berjati iki kok ora yo male metu. Lho mesti lho. Enggak Mbak Lurah. Kasuan nggih tindak nggih. Monggo Kang Mas serpek metarani pun enggak, Mas? Mbak Lurah guyub. Monggo. Yo yo. Monggo Mbak, monggo Mbak. Mbak Lurah. Maka katuran jeneng, maka. Oh, Pak Dan Ramil, maka. Maka, Pak. Sudah, maka. Mbak Lurah. Tuti, Pak. Barulah tuti. Sing tasik, Mbak. Darungan. Darungan. Mbak Sumberjo. Mbak Lumpung, kali Mbak Darungan. Maka, Mbak Sumberjo. Mbak Darungan. Mbak Lurah, Mbak. Mbak Lurah, Mbak. Mbak Lurah, Mbak. Kasih kecawat alis. Yon pangapunten Pak De. Nggih. Krana kahanan samangke gilir gumantos kaliyan panjenengan. Nggih. Kersanipun diwakili Mbah Lurah Sumberjati. Nggih. Pak De ngaturaken lelagon apa Mbah Lurah? Mbak Lurah Berjati menika karemenane menika lagune gala-gala. Gala-gala. Wis lha kuwi. Sing iso kuwi soalé. Oh gala kok apal sampean Mas? Apal wong kulino sapa jojo iki asine ya. Aku iki tak rono lho. Nggih. Okay. Iki saestu gala-gala, Pak. Yo wis gala-gala. Mbak Lurah ambiaran-ambiaran. Gala-gala. Duet ya, duet. Kula pasangne kalih sinden sing iki. Diana, Diana, oh, iya. Diana. Nah. Diana, Diana. Anak Purbaya. Anak Purbaya mereka. Eh, dengaran sindene jangan kuat atau Pak De? Wakeh mungkin anggarannya gede ya. Anggarannya gedimu wih. Pak Jagon ini kira gede ya, oke. Lek Siti ini, papat ini sih ngantuk lima. Iki kau telung puluh lima ini kari teko porang lho Pak De. Dugi-dugi Pak Po. Tapi Rati Majeng, alhamdulillah. Iki Mbak Lurah. Oke. Pun ini jangan terasih Mbah. Pancen pantese niki pantese kalih lurah pantese. Oh ngoten. Niki pantese kalih lurah lah niki pantese kalih paling boten camat. Oh iya. Lah nek sing cilik-cilik ngeten iki paling ndak nggih RT RW. Lah nek sing cilike nemen ngeten niki juru kunci. Nah, Pak kami tuwa, Pak kami tuwa pundi? Kami tuwa iki kok padha gedene. Ngoten. Iku Mbah Boy. Replak. Cepik kote Mas. Oplak. Oke, oke. Makanya dipunangkat sarang-sarang, Mbah. Grupmu ya apa? Oke. Enggak buatan Bapak Ibu untuk menambah kemeriahan malam hari ini. Buatan ini kok pas kok. Sumbang sih penjenengan kagem warga penjenengan. Tak, deta ya. Pokoknya, Mbah. Ya. Oh.
monggo. Mohon izin Bu Kades. Izin Bu Kades. Bu Kades ikut ke panggung saja. Masih bersama malam puluh baik. Nanti memandu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tak terkira di segala galanya. Oh, tak terkira rindu segala galanya. Oh, tak terkira rindu segala galanya. Nanti memandu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira di segala galanya. Oh, tiada terkira rindu segala galanya. Oh, tiada terkira rindu segala galanya. Rindu segala galanya. Sen,
sudah ku menanti, menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh, tiada terkira di segala gala-galanya. Oh, tiada terkira di segala gala-galanya. Terima kasih, terima kasih. Kanca-kanca sinden Yoko, tepuk tangan untuk Mbak Lurah. Mbak Lurah, kalau jumlah itu dia Mbak Lurah. Mulai kuwaket tuh Mbak Lurah, dan uru-uru kok. Liki. Lu saking semangatnya beliau nyaki ngono kuwi. Saking semangatnya nek jenengan berdua ini. Tanduk lo pemerimpun Mbak Lurah. Loh. Mbak Lurah mungkin nek kesuwen. Nggih. Bu Lurah kok lak mbetenten sing menggani. Lah iki niku Bu Lurah pun WA kula ngatek Mbak Lurah nyanyi ping pindho, Bu Lurah mulih niki wae. Lah ya kuwi. Tak Bu Lurah iki anu kok beliaunya itu tahu posisi kok. Betul, betul. Di mana ini tontonan, di mana ini kantoran tuh biasanya paham. Terus niki babar pisan pamundute Karang Taruna Sumberjati. Nggih. Iming-iming. Nah, wah, nah niki cocok iki engko Bapak Waranggono sing lenggah pindah mawon. Kudu di jumenenge? Mboten, kudu di senggake kudu. Oh, dijawili, dijawili. Oh, nggih nggih nggih. Mbak Lurah, sembah nuwun nggih. Terima kasih. Terima kasih sepindah malih untuk Bapak Ibu yang sudah hadir ikut mangayu bageyo kegiatan pemerintah desa Malang. Sehat selalu, sehat selalu. Dan terakhir kami minta maaf sekali lagi apabila malam hari ini banyak kekurangan di dalam kegiatan dalu bening kau pangabuten ingkang kathah. Nggih, matur nuwun. Tepuk tangan kangge Mbak Lurah. Sukses selalu kula anu. Alhamdulillah. Niki pinten niki? Niki 9, Mbah. 9. Anu, Mbah. 10. Sedoso. Sedoso. Wah, matengane. Iki sing loro ndak lambi ijo ndak katut iki. Mboten sah. Anu, Mbah. Mboten sah. Mboten sah teng mriki teng ngisor mengke konangan Bu Lurah. Oh, nggih. Ngapun iki mek gondere kanca-kanca kula anu digol jendok iki. Ngitung mawon. Lek mbah kudu ngetokne ngono. Nggih, nggih. Mboten. Oke, kek terus lurah liyane iki mergo wedi leh ninggali kuwi. Mboten kuwi. Mboten ngirang. Tapi niki kali kolong lurah. Iki mau digojolke wae abang tetep guyone ngono. Iki 50% kok. Oh, wah, ndak apa-apa wong iki diskon kok, Pak. Dan lurah. Mergo wae anu sing 50% dingge tuku kembang api. Mas. Leres, leres, leres. Okay. Pangapunten ingkang kathah Bapak Ibu nggih. Terima kasih. Sukses selalu Mbak Lurah, sukses selalu nggih. Pancen anu piyayi niki blobo lho. Blobo. Mbak Lurah iki ra isonan. Saksok. Sak-sak lho, kue buktinya. Lek, lek, lek. Sak-sak, alhamdulillah. Barokallah. Berkah barokah ya Mbak Lurah. Sing nyanyi madu ayo dobel lho. Ngini ki Blurah mbatin jatuhnya untuk berambang 2 kilo. Ya ndak lho mas. Lah iya. Nandure oke, Bali elwe oke biasa. Makasih. Wah ini ki kelalen wah. Sing dijak nyanyi lali. Nggak tinggalin. Oh boleh. Loh. Gayane alamat sepir ini. Boten, niko mboten kok wujud menapa-menapa pak. Niko taliasih. Taliasih. Bingahipun Mbah Lurah. Dalum niko saged atur panglipur. Napa mbah? Oh sandal tuh. Sandalin Mbah Lurah lho. Apa tau? Sandalin Mbah Lurah lho. Dalek pengen sandal yang nebus lho. Nyangkrik modelmu mreman iki ya sik awet. Kaya tukang gade. Wong balur iki arepe kondur kok iso. Wah, jan. Wah, diagem nek ngono. Lek nebus oleh soto. Mamboten papunten, Mbah, papunten. Pancen gojek, gojek, Mbah. Lajikan kalih lurah. Mosok ya lali dagelane iki. Guyon-guyon balur sampe. Alhamdulillah. Matur nuwun, Mbah Lurah. Monggo dibacutke Mas Iping. Ah, niki anu, Pak. Iming-iming. Sak derengipun iming-iming. Lho iming-iming teh, iming. Engko tetep dipun lajengi iming-iming, Pak. Nggih, nggih, nggih. Monggo. Aduh tak iming-iming. Tak ben iming. Mbak Ana. Ana kadung atek. Ngeten Mbak Ana. Mengke lek lagunipun menika keras jogete nggih totalitas. Wah. Oh, anu berarti kopral. Lah nggih. Sampai niki dengi awakmu kudu sing agresif. Oh iya. Dereke Pak Jakun ki sindel kudu agresif. Dadi tembang iki paling tidak iki tempo iki dur. Amu kudu karo menek terop. Iya, heeh. Dadi upama wayahe pargo ya pargoi. Nah ngono lho. Gayane mudeng pargoi berarti piye? Lah, jenengan ki. Pake kok ngerti pargo.
gue saiki ya. Ibumu ini nang omah klep ngono kuwi. Ndek iki. Ndek iki ibu pargo ngene lah kok seminggu kecetit tak boyoke ngene. Bapak sing pargo muni ya kuwi. Nyapa lek sing diobahne bokong tengen iki anu sikile iki kok muker ngene iki nyapa ya? Kuwi ndudone yen modele kaya kuntul anyang-anyangen. Kan mesti ngene. Iya ta. Lek bokonge sing kiwon muker ngene, nyapa ya kok ngene? Mergo duwe sikil. Apa-apa nek duwe sikil iki iso. Kok ngene? Lah, jajal Mas, kok bisa ngono sih. Ahli Pak Sakun. Enggak dia tingali Pak Sakun. Ya apa? Sakun lu ade dhewe ngene, Bro. Dalange ditenono Mas. Angger kok ngersake udut, gawe pipa. Ki dalang medit ngono kuwi. Kok dalang rokok nggih pipa kuwi dalang medit. Lah kok iso medit Mas? Sebabnya apa rokok entek barang kan sik enek pipane. Nek dalang mlomo ora nggih pipa lolos lho. Anu rokok jenengan apa Pak? Rokok jenengan apa? Ana lintingan ya ana iki. Wah kok lintingan ragol sitae sitae napa lho? Surya. Surya. Alah jatah jatah kuwi jatah kuwi jatah kuwi biasane. Surya jatah jenengan ngomong nih sik untung jenengan entuk dagelane urung entuk rokok e. Jam. Nomor suyan. Wah, padune ben kesuting adek. Iya. Tahu, tahu. Dengi yo ngono kuwi. Awakmu salah sah melu-meluna. Nuwesu karo awake dhewe to ning ndi kae, Dengi? Anu, sanan kulon. Ya. Ning sengate. Lah kok delalane nesu ngadeg. Lah kok sesuk WA aku. Alah le, ajur mambengi ajur. Pripun to, Pak Dik? Iki ngurut nih. Apa? Lah, ngurut nih, ngurut. Boyo kecetet. Oh, kecetet. Coba, Mbak. Enak, iming-iming lah. Oh, janji-janji. Janji bayar utang. Rap apa ngarep iki, Ja? Oh, yang rap ae, ngono. Kau. Janji-janji. Saiki apa? Saiki. Senggakmu janji sregep salate, ngono, Jaja. Ganti. Balik nih. Karo anu astane iki bergerak, tangane iki bergerak. Bah, melu iki aja mung meneng. Melu iki uang lah aturan iki. Oh, melu iki uang. Lah ya genah wis tak lunas iki sore. Yo, maksud e iki ben ketok piye gelar iki apik ngono lho, karepe. Dadi paranggono iki awakmu ki lek nembang senggak karo karo. Dadi ketok masih gerak iki. Awakmu ki termasuk STI. Apa kuwi? Sinden Stroke Indonesia. Ame tak mencoba, Boy. Coba, Dek. Kau janji-janji. Janji sregep solate. Ya, Jar. Ayo, wah. Lah, boso sinden ware kok ngantuk. Lah, wah, berat iki. Kau. Sekae biasane, biasane. Wis sak senengmu lah. Sak senengmu wis. Engko nek ditang tenan mbuh lho. Ayo. Cinta siapa? Sing bantok. Ki lho, biasane senggak ki iso numusi cinta bojone uwong. Ngono ki kok sok-sok iso tenan. Loh, tapi bener lho. Lebih baik cinta bojone uwong tinimbang cinta bojone wedhus. Kowe iki ya mleset nek. Lho kan ya uwong bojone dhewe. Ya iya, masa ya bojomu munyuk. Lah iya, mangsane cele. Oh, kurang mik, Mas. Oh, kurang mik. Ya. Oh, mikmu ngekno ya ngono. Nekmu piro to? Loro. Eh, no. Cinta siapa? Cinta bojone uang. He he ha ha. Lah. Eh ho ho pian. Ye. Kowe nek he ha aja lambene tok. He he ha ha ngono lho. Awake doban. Nah. He he ha ha ngono lho. Ayo baleni. Jajal Mbak Na. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Hei hei, ha ha. Ora kompak. Samping samping mburi ngarep. Hei hei, ha ha ngono lho. Nah, ngono. Niku yayangku ya kon ngono. Yayangku ndi? Yayang. Niki ta? Heeh. Wah, mboten saged Pak niku. Yayang. Oh, dina niki ngabdi teng jenengan kok iso. Tapi Mbak, yo, jajak. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Hei hei, ha ha. Enek sing salok maju, enek sing salok mundur. Kaplok-kaplokan. Rih.
siapa? Minggu bojone uang. He he ha ha. Bocah-bocah ini dihapus ini. Ini Farida dhewe, Farida dhewe ambalana kok arep anu. Nah, Farida ngadeg, Farida ngadeg. Nah, cinta siapa? Cinta bojone uang. Hehehe. Hehehe. Ini ki samping. Hehehe. Ha kok samping dah ngene lho. Hehehe. Tak biacok lho iku. Lah kok sak demen Pak satu-satu ae. Satu-satu, satu-satu ya mas. Gak, ini bentuk doke yang sampean ini kompak untuk mendukung acara ini. Nah, hehe, ha ha. Loh, maju siapa mundur sih? Hehe, ha ha. Nah, ini lho, anu, udah. Biasamu awakmu maju di sini apa mundur di sini? Lah, buatan mesti ya, eh. Tapi ya. Udah, eh, jadi ini maju keturun. Oh, nunjajri. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone uang. He he. Ha ha. Ah, ya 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 ya. Sing tak senengi ya ngene iki lho. Sing mari tika. Ayo tik. Mas, dramu ki ya kene. Jejet lho ben ketok. Iki engko anu, Cantika karo Genduk. Ayah. Ayah kadek bisa. Bisa ngene. Eh, sing lulus. Lulus. Kayak sing gede-gede kayak. Kowe iki urung kokon ngadeg ya ngadeg iki nyapa to. Pacang ramah. Kita ewe pengen ke susu. Ha, kowe. Wis haus lho piye jane. Haus. Ha, kaya. Haus. Eh, nak, anu dah. Kak. Ayo. Cinta siapa? Cinta bojone uang. He, he, ha, ha. Lho. Bagong. Iki kek. Iki majune dompo. Iki ketok lek awakmu ki seneng dobel. He, he. Satu kali aja to, Dik. Rungokno to, Kak. Cinta bojone. He he. Ha ha. Nah, ulangi. Cinta siapa? Cinta bojone uang. He he. Ha ha. Oh, lulus. Oke. Ora ngono enak dadi jare. Niki. Tapi jojo. Lulus. Dua. Dua. Asri sudah lulus. Wah, nek iki sik blimbing uluh iki. Ya hati lah. Masuk bareng. Bareng. Iki aja nganti sini. Wah, tenan. Pipimu abang to, Nduk. Malah kaya alergi urang kamu. Coba. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Mas. Ya, saya alus ini ki. Maklum loh, Mas. Alus. Ya. Jam terbangnya beda. Makasih ya, Nduk. Iya. Banyak majune iki urung pengalaman maju mundure. Oke, dadi ngeten iki pancen yo ndelok jam terbang to, Mas. Oh, ngene. Iki mbok-mbokane. Wah, klape. Wah, iki wae. Iki mbok-mbokane kali wungu ya iki ya. Gempa 5 koma. Bakul buah perapatan Demangan iki. Salah. Wis, cinta siapa? Oh, cinta bojone uang. Hehe. Malah kayak posisi yang gila nih lagi. Sese, beranok. Malah kayak jalan bedok tuh. Laku selat demen hal. Ora. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Hehe. Aduh, iki piye iki? Paduh, tuh kaya sombra nih, tuh mateng ane. Ini gitu, nek kesuan ini gitu. Anu tuh, gulek no cara tuh. Ren, kecap, Pak Dek. Eh cepet. Ayo entang mas, ini selera mandi lho. Si. Suntik. Eh gendang. Nah ngono, awas. Hei, peru, wangitan. Kene. Kucai. Mangsa nih. Rata maju, nah ngono lho, awas. Awas. Jas! Rumah sama wih gendeng nih. Lulus!
lulus, lulus. Iming-iming. Cek-cek. Oh, iming-iming. Wes. Iki urung. Iki urung. Iki. Kaki, wes. Iki arek siji lho. Iki sesepuh iki aja. Sepuh ya pengin ngene barang iso. Ya iki lho ya. Ngono nang omah ya ngene lho. Lah iya. Wes ta iki meneng ngene iki. Dewe. Yo kaca-kaca musiknya Indonesia. Ono iming-iming. Bagi vokal iki ya bareng. 4 4 4 4. Jos. Eh, Pak. Nggih. Menika wau. Kau sampun di napa tumbas niki? Warudaya. Ngersake napa Mbah Sato kalo wau Mas Glunduk? Selendang sutra kuning, Pak. Selendang sutra kuning. Menika selendang sutra kuning ingkang gending napa ingkang musik? Loh, ingkang gending. Gending musiknya selendang biru kok. Lho iku yo aneh. Kae selendang biru. Lah nggih. Sedang biru. Nih kalau piang mbak atau? Enggak ya, ya Dewi ya. Apa, ya ini mbak Ayah. Oh iya, iya. Menika waranggono kulo perdana. Oh alah. Ijil saking laladan Wlingi. Niki Wlingi ta? Iya Wlingi. Menika betani pun pembalung kulo Mas Yudi. Wah Mas Yudi ini jan. Yoko inggo. Oh niki gawani Mas Yudi. Iya waranggono. Nanti ini yoko inggo siden Dewi Dewi. Enggak. Dapi sing cilik niki. Wah. Wah, gowo dhewe-dhewe. Cantik kali iki dapi. Okay. Anu, deta iki mek nggo Mbak Mujiati sing ngendang Jaipong. Aja meneh kok yoga tukang son lho yoga dhewe. Ah iya. Begi iki tukang son lho dhewe mangsane. Gawan dhewe-dhewe. Tukang son yo nggowo dhewe. Selendang sutra kuning. Dados.
Prasanto sampun sampun katur kalau mau selindang sutra kuning dipun bablasaken selindang biru. Kok selindang biru? Kubuk asmara. Kubuk asmara. Lah menika nggih wonten pundutan Mas Lidik saking panjenenganipun Kang Giaman Dawuan ngresakne ku gapai cintamu. Nggih, mangke diaturaken. Oh nggih, lagune Krisa niku. Monggo sak menika giliranipun iki punika Mbak Widodo. Oh, lah niki sing apik anu, Pak. Niki lah anu, Pak. Niki asli bintang tamu keturunan saking anu, Pak. India, Pak. India nggih. Nggih. Menika kula duwetaken kalian Kang Mas Klutuk. Oh. Lelagonipun mendem wedoan. Pak, gandeng kali niku, Pak. Kula pun mboten ajeng ganggu, Pak. Pun ben diteraske, Pak, Dik. Nggih. Aku tak sekali-sekali duet karo Bonse Ringin iki aku. Cilik ya kereng ya ramu awam. Iya namu ke Yusya kereng nih antani ya. Iki turunannya pitik kate sama ya iki. Weh sama ini kadung pitik cilik. Nih nesu gini degek gini loh. Degek rapi gampang nolak. Bangsa ini. Sugeng dalu Pak Dalang. Poh. Iya sugeng dalu Mbak Widodo. Lah kok kayak nyaking tremos loh iki. Alah ya Allah ya Allah. Ya wis entek. Tremoso kan duwe bolongan. Lah iya no, nggo ngesak. Bolong aku lho kena iki ketok netek mur. Lah aku lho sing mari kapan lah enek ngono kuwi barang. Kok banyu piye to? Lah iya banyu tremoso lho to. Dodok ya. Wis wis entekno. Entekno kuwi lak bahagiamu to. Ki to Pak. Iki malah oleh pesen saka Pak Jawari. Mbak Widodo ra leh mulih iki sesuk dienggo contoh stempel balai desa ya iki. Kok setempel gitu. Iki elek-elek oh ya sik kedunungan napas. Gone gone rene kene gone ben tetep padang. Oh, lampune kene, Jo. Kene, Jo. Oh. Tetep padang. Kene ya kesorotan lampu. Lampune ning kene. Iya. Pas nek ning kene. Ya pas iki. Sik-sik ben ning kene kuwi ben ning kene. Iki benekmu cepet lho, Mas. Ya tak cepet. Oh iya. Enggak penak. Ya. Lah nek ngono lah adil. Serasi. Serasi. Ngono. Kaya sing ngene, Pak. Hadirin dan hadirat. Kathoke mlorot. Nek ngono lah kaya ketek menek kates to. Ngono. Ya sik. Apa iki? Loh, Mbak. Wah, aku dadi anak ya. Wis sik sik dadi anak to. Sik sik kene kene kene. Tak dandani ben kaya anak tenan. Anak iki ya kudu lho. Ya ngono anake teladan, rambutnya disemir ireng wayahe sekolah. Piye? Nek tasmu nggih, tasmu. Oh ya anak sik bocah ngene. Sik sik. Ben ketok anu menjiwai tenan lho. Kene kene kene, jalno. Ini ki atribut kudu dienggih. Rasa mbok slerek nih kok dadak suwen bareng nah. Nah, ngono. Si celon dun, si celon. Jan persis golek iwak ning pladu kae. Dun si. Lah kancane sampean. Si celon, si celon. Hembae. Padha mata suara. Suaramu dawa men. Wis mandek lho jane aku. Hamba e. Kok wadah men ya suarane? Kok enek sing nerokke suaramu kok gegek dudu awakmu. Gegek wingko apa ngono? Heh. Apa iki? Wong niku ya ora ki
Mbae. Ora lho jane. Mbae, ora yo kan? Saram, saram. Ji. Lo. Ora anu lho. Ji. Ora nyapa-nyapa. Lo. Lo. Mbae. Mas. Gila. Kok aneh ngono to? Ping. Bisa. Kok si enek suarane padahal ana lho. Mantul, mantul gunung mungkin. Enggak. Lah ngopo? Aku nggo grup tukang son barang aku. Aku jaluk dikawinke ka kowe iki kok iso lah kowe ya pengen mudun ngono lho mudun ya juk aja tak ya tiba aku caranya gini. Rasanya tak mencolot mangkrik. Kuih mau apa sih gak tau? Apa kuih mau apa? Apa? Apa kuih mau? Apa tuh do? Kuih mau lho. Sabuk lho do. Murah. Mutu. Sabuk. Mutu. Jajal nih nana. Muntak sikat nana lho do. Do. Weh jangkri utang-utang apa tuh. Jojo gitu. Eh sopo. Jawa, jawa. Anakku dulu lho, jawa. Malah kayak Lin Mas. Kok kayak godangi gitu? Lah, sepatuan nih. Oh, alah, jawa, jawa. Lah! Aja dur-dur. Jangan. Jawa ini sesok play-play lho, jawa. Terus. Yang lagi, anu ki, aku sepatu kalau jadi aku pakai sepatu aku. Benji buatan makarnya atau main geluduk? Kalau pernah pak, pas kalau sewa langsung. Enggak, pupung niki buatan makarnya, tetap. Enggak. Niki dikatek ke. Niki kalau nggak dagangan ya gitu pak dagang. Nah, nggak pas, nah, unu, nah, kira apa, wes, kesana. Karu. Aja mok grayae ngono to. Karo sapa anakku? Sing. Aku sik-sik. Mbak Widodo yo masak tuwek no, swarane yo tuwek. Karo sapa le kowe lek arep rapi kira-kira? Iki nek sapa iki? Kok ndondil katokmu ngene iki lho le. Iki mau mboke wis dandakne to rumah saku. Ora sing ngene iki lho le madu ayae. Omongno Mbak Lurah. Napa? Kon ngeduk kuburan dulu ya. Lah ya. Mboke tak pendeme saiki. Sing penting ana nyawane. Lancuk nang kowe. Jo jo lorot lan ojo. Lah pak. Lho Mas Kluduk. Jenenge nyambut gawe totalitas sih yo ngene iki lho Mas. Totalitas to iki mosok sikil ceplok kotak ndase kok. Awas cantengan iso sampean. Aku yo butuh hiburan. Aku ro awakmu lara iso. Butuh hiburan yo di sawang to Mas iki. Lah jaremu sesuk wis prei iso wengi lah. Aku lak yo pas nek nggih prei. Kena nggih kenang-kenangan. Dadi sewengi prei karo aduh. Yo. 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 Lho. Wes ta. Simbok, simbok, watang puluh,
Rono rono tuh. Kowe iki ora gampang wong bojo. Budi niku nek pun kadung nyanyi niku anun sewu Pakde. Nggih. Soale ketoke cilik nek nek nggon power niku wah jan tenan. Kula niku nganti gumun. Saestu nganti gumun nyanyi niku ora ana mandeke kok niku. Lah nggih. Ning gandeng jenenge wong seneng ora kena dipaido. Nggih. Lah kluthuk dhewe nek ngatasi bocah ngaten biasane sok kula niku atine nggih mangkel. Wong nyanyi ra ngerti papan panggonan kok sok mbok gak nanti. Halo Mas Didik, jenengan suwun ket kebo panitia mawon. Lah nggih. Wis tak jai kebo. Mbok kek ndi? Tak tumpangin truk. Nah, ngono lak pena. Ya, truk gamelan Mas. Oke, aman. Pancen bocah ini roda anu Mas, nek ora di tegasi ngeten angel. Nggih. Tapi ora gampang wong bojo. Pancen bocah niku ya anu Pak Jagon. Lah nggih. Pancen iki bocah cilik kaya slindit. Lah. Dadi angel era. Ini tak golekne ada. Lah ngene iku. Tukang adang bendike campuran duduh. Wah, masyaallah ya ampun. Payu. Payu ge rodok mleset kok, Mak. Rodok mleset iku sitok niku. Dasare kebone ora patek gedhi. Kebo. Peh gek kebone ben gak ada daging. Oh, wecing-kecing ini. Kayak kok mesti mulai kayak kok. Ora jalan cindan mulai kayak kok. Aduh, eh jalan terus ke, Pak. Peh, pancen anu. Kabeh niku totonan, tatanan, tatanan, tontonan. Tontonan. Nggih. Dadi nggih tatanane kedah dipun agem. Nggih. Nggih tata ya kedah nata. Tontonan kudu nggawa edukasi. Lah nek ngeten iki pripun jajal penjalan penggalih? Rasane ra mboten kepenak to. Asli sing niki lho, sing nabuh barang ki ya kompromi. Nggih. Lah nek sing nabuh meneng lak ya niku ora nyanyi to. Meneng. Mangsane ngeten iki kluthuk ngeten mesti tanggung jawabe gedhe ngeten iki, Pak. Nek penggalih penjenengan nek nggon tatanan nyanyi niki sok nek aja dhewe nyanyi niki. Lah kula kuwatir mengke lek Mas Kluthuk nek apa-apa lah niku. Mboten, pokoke aja dhewe lagu niki. Kowe nek lagune niki mbleset tenan mesti. Mboten lho. Mbok gua ning ndi? Wis. Ning ndi? Nggo tabul tah mentem-mentem. Aku tabul mentem-mentem. Wono ku yo mesake diopeni. Bene wah karo karunge mau tak kan. Napa? Kasih tawe kecik ya kamu. Lalu ngono ki kudu ne, heh, ngono ki dipasrahke Mbah Lurah, Mbah niki kula pasrahke. Ngono lho. Sapa ngerti kena nggih campuran tumpeng lah ya lho. Wis enggak apa. Kayak mau jan. Wis olehne tenan. Wis. Asli lho. Gelang sing teles dan kecik ya. Bene ben dirasake. Tase ora gampang wong bojo. Kudu bisa oleh sandang pangan. Mangkono mbok aku nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya dong
ngadosaken inggih punika bingahing malah dhateng para pandemen seni ing ladang sumber jati sak kiwa tengene. Padahal angle bar niki mandhapeh lambiku amune kuwecing. Aja nek tangan mesane kanca kula padahal. Nggih. Gayamu alasan kok salin lambi mulih. Ya no. Tambale kok iso. Menika tasik wonten sedaya. Nggih, tasik wonten tundukan saking panjenenganipun Mas Dono Saputra, juragan nasi goreng ngersake kembang rawe, waru doyong. Monggo Mbak Mujati, kula suwun jumeneng. Dikembalikan kepada jati diri ini pun gamelan. Cintaku azat konyong-konyong kode, karo kowe cahayu sing bako lantar. Lantar lopan dan cepat, lasen koran. Pari pasan tolong tamak lagi panjang. Motor bensin seliter, motor buta setajar. Tak ambil liter lo tajak muter-muter. Tantan amripe terlambut tulang. Terus ngeten Mbak Mujiati, Mbak Neni, dadi gandeng seniman menika kudu ulate padhang, pamriyen dimen marem atine sing padha nyawang. Kudu mesem guyu. Totalitas. Monggo diaturke kembang rawe, bacutke waru doyong. Melatih
Dutane Mas Dono sampun katoraken gilirane anak wadon los ya kuwi mau genduk Cantika rek ayo rek rame-rame pembarengan tuduhno rek ayo rek rame-rame pembarengan apa ngerti masih bawa lagi mucur karena anak esing tetap sudah ingin bener sampean asmane genduk Cantika anjir leres Romo mijil sekondi wong ayu kula saking panggung dua gawani sopo dok gawani sopo gawani sinten ge wau Mas Dapi Mas Dapi oh Mas Dapi ya nunggu oh. Gawane ya kok yo aturno wujuding lakon lan janjine. Mawi panjenengan sini. Nggih, pripun Mas Dik? Cing mawi jan ngasta kula titip gawan kula alih gawan Mas. Nggih, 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 nggih. Totalitas wis bebas. Bebas wis tembang sembarang bebas. Anu sedang biru oke. Karo lamunan ya ora apa-apa. Lamunan. Oh nggih, lamunan mawon. Ya lamunan. Oh lamunan. Wis sing kirane sampean sek yakin apik. Oh anu ya duit karo aku ndok, ben karo kepenak ndok. Anje sih. Gaweke anu ya. Iya iya. LA LA. Apa kuwi? Lintang Asmoro. Ya ndok ya. Ya wis. Nggih. Wah, halus jan. Ki. Calon ki dadi tenan bocah ki. Wis rambuté dibang. Tenan opo ngene iki neraka ngene iki. Sampeyan duwe kagungan WA? Nggih, enten. Kagungan. Nggih. Wonten lah. WA ne Mas Klitik ben dilebokne WA-mu ya. Anjir. Heeh, mboten. Oh. Eh, bahaya jan. Aku iki kakan korban YouTube iki. Kira ngerti kok sampean iki. Wis wedi. Sapra Mas? Sapra sapa? Wong ayu tresna ku kinar yo tombo. Susah jroning ngebatinku wong bagus ayo antep no rasatimu tresnaku tulus jroning kalbu ayo tutut ya wan wajib wan Adese oh, ngantuk ah. Ngantuk. Ayo karo kene, mancane kaya Chinese ngono lho kok iso. Coba ki gekke Lintang Asmara, Jabi. Iya. Kanca-kanca campur seri, buper music. Kripik gedang, kripik ing telo. Sak plastik 15.000 ton rata. Kripik gedang, kripik telo ki si tedang ton rata. Nggih. Kok sak bungkus 15.000 mancane. Iki makatan Mas Didik. Nggih, Bos. Gandeng wekdal menika nggih saya ngangsek, saya ngangsek. Ingkang baku lak anggenipun lakon lagon lucon sampun kecakup. Wandine panjenengan nganti lampan dalu menika kedah
wonten tutukipun, wonten parikan ingkang sae klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Wandene kunjo atur dumateng Mbah Lurah Jauhari sak setapipun para punggawanipun lumeber dumateng warga masyarakatipun Sumber Jati. Insyaallah ilang sukerto nir ing sambikala pinanggih rayu wilujeng widodo rayu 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 sageta kuncara kuncara hanjaying bawana. Bakunipun kawula nyuwun kasih sanget dumateng panjenenganipun Bapak Jauhari Kepala Desa Jauhari binjang enjang nalika pembongkaran Tarup lan panggung menika nyuwun tulung linmas dipun kondhesiaken. Nggih. Kinarya penutupan margi menika Mas Dedi. Nggih, nggih, alhamdulillah. Pakdhek, mboten liwas sedaya ndum slamet ya, Pakdhek. Nggih. Mbok mbile wonten kladhe ngatur kula oleh gegojekan mboten wonten unsur menyinggung tuwin menyakiti. Menika partenipun menghibur mugi-mugi sedaya para wiyaga pengrawit, para ibu-ibu pesinden lan mas-mas musik sedaya tetep ginanjar kebarokan sedayanipun. Nggih. Salam kulawarga Mas Dedi nggih, Mas Dedi. Nggih, mangke salamaken Pak Sentuh. Yo nduk mbacutke lakon krana lakone sedon.